Oh, Mas Tunama Sidang Skaring bawana langgeng kaya ora pangling wayah ulun abiyasa klawan sukma luhur ing ngabyantara ning ngarsa ulun nggir abiyasa padha kanthi harja saprapta kita sutiksna prawa tansah pinanganing kawidadan pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk yuyulun tampa karya bombong tias ulun sukma luhur padha harja saprapta kita inggih wangadi pukulun wilujeng liring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wangadi pukulun iya sutiksna prawulun tampa apa ta wigatine dene jeneng kita ngabyantara abiyasa murugaké matur marang panjenengan ulun pukulun wale-wale menapa jumbuh lan sasmita ingkang sampun paduka paringaken dhateng ingkang wayah ing saptawarga bilih ingkang wayah sak mangke dadi lantaran tumedhaking kanugrahan wujudipun wahyu katentreman ngemuti bilih kawontenan negari Ngamarta negarinipun wayah kula pun Darma Kusuma sak mangke nembe wonten Rugara tuwin bencana ingkang tumandhuk wonten praja Ngamarta mugi kepareng inggalih sak mangke paduka wangadi pukulun kepareng amaringaken wahyu katentreman menika dhateng wayah kula pun sukma luhur supados dados sarana wangsuling negari Ngamarta ayem tentrem tuwin manunggal para kawulanipun pukulun Mas Tunama Sidam Skaring bawana langgeng abiyasa wonten timbalan apa dene sira sukma luhur inggih pukulun wonten timbalaning ngadawu iyekti tumitah wonten ing jagat ora bakal silak kelawan ingkang winastan pacoban aja kok mung titah swantah nadyan jejering Nalindra ingkang mengku bawat negara mesti bakal nampa cobaning Hyang Mahanasa monggo dina samengko negara Ngamarta nedheng antuk cobaning Hyang Mahanasa srana kahananing para ngawula ingkang kebak ing Ruhara sarta kebak marang bencana mau sayekti wis kinudrat pancen kudu mengkono lelakon ingkang sumandhang marang praja Ngamarta janyatane praja Ngamarta dumadi saka pirang-pirang pulo sarta pirang-pirang titah ing mapan ana ing negara Ngamarta sayekti dudu bab ing ngenthek nanging Darma Kusuma ingkang wis sinampiran pakaryan minangka dadi Nalindra sayekti dadi kewajibanira kulub sukma luhur kudu tansah diwiya penggalih ingkang sabar sarta ikhlas kanthi cara mengkono mboko sithik mengko bakal sirep kahananing tentu mandhuk marang praja Ngamarta lan bali ayem tentrem kanthi sarana sira ulun paring wujuding wahyu katentreman mbok menawa bisa kinarya kekuatan batin kita kulub Puntadewa nggone mangreh sangjaning para kawula dasih wekasan negara Ngamarta saka karsa ulut tetepa bali mujudake negara ing kebak kamanunggalan ing sabarang lir sarta kebak karukunan sarta kebak lan katentreman nyanding marang yuwananing Hyang Mahanasa Puntadewa wayah ulun Darma Kusuma gunsang gancing langit kelap-lapaton lirking sanging risang maweh gandrung menawi tutula mekaten menapa sampun dados kepareng paduka wangadi pukulun bilih ing wayahipun sukma luhur badhe nampi wujuding wahyu katentreman wonulus pesthekake lamun kita sukma luhur ingkang bakal nampa wahyu katentreman mara diagi maju ulun maringake kanugrahan katentreman tumraping Punta mugiya dadya sarana Ngamarta pulih ayom tentrem nirbaya nirwikara nggih sukma luhur
matur sembah sewu nuwun pukulun dening Paduka sampun paring kanugrahan tumraping Puntadewa. Kebat kita bali marang raga kita mapan ning Saptawarga. Puntadewa dayaning wayu katentreman diage gawanan kondur marang Praja Ngamarta supaya dadi sarana ayem tentreming para kawula. Inggih pukul ngestaken dawuh. Parenga kula nyuwun pamit pukulun ingkang wayahipun abiyasa nyuwun pamit pukulun. Yayi menapa sampun kelamaan Koko Prabu berkah pangestu Paduka sedaya sampun kelampah Kanjeng yang sampun kasembadan nglarapaken ingkang rayi sowan ngersani Iwang Pikulun asih prana tumunten Iwang Pikulun padha wenang maringaken wujuding wayu katentreman dhateng ingkang rayi Koko Prabu. Lah dalah syukur lho kok sik Kakang Semar kok iki kelong siji Petruk nang ndi? Pancen cedhis tenan iki. Adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepi Pak. Mula terus aku ngleser lunga golek kanca ngomong-ngomongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka tumulya bali marang Praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pengendikane ngeyangmu yen nugrahane wis bakal ginayuh sarta wis kasembadan ginayuh. Aja kaget yen ana pacoban ingkang bakal nekani lho Puntadewa. Wis tak Paduka netraning mungkar apa sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing konglir wowo sing pini panca lele kentos lalu gembal manyar-manyar duneng dungkal wana dadi alas-alas dadi wana latalah durung nganti tekan negara Ngamarta lak kae rantak lakune ora pangling dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Saptawarga. Janaka Werkudara mandheka dhisik licah bagus aku. Remban kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa pangestu kula tampan ana ya kula pundi jimat wonten menapa dene Paduka Bapa Remban merpeki dhateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa momong ora usah dadak kroyo-royo aku tekan negara Ngamarta Janaka dina samangka mumpung nang kene kowe tak cegat kowe minangka dadi wakiling para Pandhawa ora kendhat gonku tansah nyuwun marang para Pandhawa maringna wujuding pustaka Jamus nyang jimat kelima sada kinarya ora mbak rengkaning Praja Janaka wenehna kula boten gadhahi wenang nyaosaken napa botenipun pustaka Jamus kelima sada krana menika kagunganipun Kanjeng Prabu Puntadewa
kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur. Janaka wonten dawuh. Aku sapa? Panjenengan bapa Penemban Durna. Apa ora kok yen kowe ora menake pustaka Jawa Sri Wasada kabeh ngelmu tak sedot meneh. Bali ana awake Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan. Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasepen. Yen kowe ora duwe kasepen, kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe daya kekuatan. Aku mateni kowe sasat pijet kowe nganti suwe banyu sinaring Janaka. Mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan. Nanging menawi ngendikanipun Bapa Penemban kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan. Teka paduka badhe mentala dhateng Pun Arjuna. Kowe arep apa kowe? Pancen aku mentala karo kowe. Aku pancen mentala karo anak-anakku Pandhawa takoni. Lan ora usah tak tutul-tutupi meneh. Pancen aku nggawa pustaka Jamu Sri Wasada kuwi wis dadi kesane anak Prabu Duryudana. Mergo panjenengane wis prisa yen to negara Ngamarta dina samengko ngedhem ke Taman Ruhara. Akeh para kawula ing padha sakawinake dhewe pokal gawene. Akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran. Mula kalau jangan iki digunakake anak Prabu Duryudana supaya gawe wingking para Pandhawa. Sanane pustaka Jawa Sri Wasada tak jaluk. Lah nek tangane Begawan Durna Pandhawa tak mateni mboko siji ora bakal ana tumampaking perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Jontrot atimu, kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tidya kala kula kono saka mbun-mbun aku nyokot kowe.